ceritanya nek ngene iki piye bos pasare bos. Marai ngelu bos. Marai ngelu bos, wis rambak iki wis rambak ya melempem nek ngene iki wis. Sing blonjoran neng. Digital karo sing go mulih karo sing go mulih. Piye nek ngene. Pusing ngene iki. Wis anake mlebu SMK. Heeh. BRI ngoyak ya. Oh ya, wis wayang suran. Ning siji mlebu SD. Piye nek arep ngarep ngecakno iki piye dhewe. Piye, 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 piye. Tanggale wis tuwek. Ora pusing iki ya, Bos. Mas Yulis enggak pakai pusing, penting kemerutup aman iki. Ya, Mas. Iya, no, kok boleh dawet atau panas-panas ya cocok ngombe es dawet ini nek lho. Eh, lagi mangkat, Dok. Lagi di kamar, Mang. Orang lapangan. Ora enak wis bal-balan gak dino. Ya gen kesel sikile ngono, Bro. Sore ana sore ya enak. Sore enak ya kan, Mas. Kulur itu, Mas. Hai, Bro. Bisa buka ora? Buka. Itu di Mas. Aku njaluk nopo? Masa temane nang kayak ya panas-panas sih kan cocok iki. Lah syuting langsung kok shoot. Langsung syuting shoot. Wis tak sutengan iki. Asong nang kancane gak dapet sik no, Bos. Panas sih cocok iki. Es batune rada ditambahi es batune, Pak. Es batune rada ditambahi. Ya gula aja oke-oke. Ah, enggak rasulis jae. Loh, lapane, Mbok? Lali. Tak syuting. Dikocok no Bos. Kocok-kocok-kocok lah ngono. Dikocok sik no. Rasa banter-banter coy. Es cendol dawet pancene seger cuy. Cocok Mang muni piye Mang? Apa Pak Sajo? Ngombe es dawet ya cocok-cocok iki. Udar. Ora ding yo. Nyeting bakule kan. Nggih, nyeting bakule dawete niki sak sibuk nang panas-panas iki. Mosok malah ndak sore, kira tak ngerti nek ya. Nah, yang menten iki ten ngarep ding biasane, Bu. Ngarepe pundi? Kecamatan. Niki perempatan Ngilen Cikedhik, ngarepe Kambil niki lho. Kambil. Niku lho, jenenge oh, kios buah niku. Ya, ketan buah. Mangkale kok kan tempriku. Alah, ndek iki rame banget. Kono ning macet. Eh katut to, Yung. Oke, yo. Pak. Nang becak ndelta, Bot. Wes to. Boleh, Bu. Ya tenang. Sik kan wis bae. Nggih, nggih. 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 Nggih.